Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nandintia Faradila Tunggal, NPM 113 saking kelas sekawan C PGSD Universitas Muhammadiyah Magelang. Badhe nyangkar tembang Mas Kumambang, laras belok padet 6. Sugeng midhangetaken. Titilarasipun Monem cici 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 rolu cinemo ciro lulu luro ciro nemo momo nem ciro nemo luro cirolu luro lumo nadyan sile popo biong kaki nini sadulur miang sana kolomun musuk tan becik Nora pantes yenden nuto